Rako sawitining pasekset. Anglimbang 5 menit ka pedeso Kenji Lukas bab Rulas ayat 8 tekan ayat Rulas. Jenengi tukul yakubus tukul. Dadi dudu tukul arwana sing kondang kae. Nadian ora kundang kaya dukul arwana malah kepara banget ing prasaja kapribaden lan paseksen uripe minangka wong Katolik banget narik kawigatenku Ing papan dheweke manggon mas Tukul mengkono jeneng pangilane pinarcaya dadi ketua lingkungan Dek wingi pegawai SMA Santo Paulus Jemberiki kersa sering perjuangane minangka wong Katolik ing masyarakat Wiwit pandemi kepengker kula sak berayat dadah sampean usaha setrikan cilik-cilikan. Langganane nadyan saged kaitung ngangge driji nggih wonten kemawon. Umumipun langganane niku sami. Nanging enten tanggi-tanggi ingkang medhot dados langganan jalaran semer kula tiyang Katolik. Ning kula nggih serik. Wong rejeki niku Gusti ingkang maringi. nate ugi wonten tanggi inggih saben-saben kula gadah keperluan kulo kintun berkat ning berkat niku namung dipunsukakaken teraske mawon boten dipuntampi sareng pita tanggi wau boten purun dipun caosi berkat nggih kula endhek nanging kula tansah kupiya tumanggap sae dumateng tanggi sawau Kaya wawasan Di iki uga seringi mas thukul para penderit dalam gusti panjen kasampiran kewajiban mene paseksen iman kapitayan jroning papan bakarian lan uri padinan ing masyarakat iman kapitayan mono dudu barang pocokan kang saw waya wayah bisa dienggo dicopot nanging wujudake sawijining perkara kang nyawiji nyariro karo kang duhi peratilan gagasan guneman lan tindak tanduk ade dasar kapitayan mau kang sinebut paseksen kapitayan. Dene cara lan wujute paseksen iman ya werna-werna lan laras karus swasana lan kahanan papan padunungane dewi-dewi. Ana -dewi. kang aweh paseksen kanthi mindak tertib disiplin, jujur lan penuh ing tanggung jawab. Ana kang aweh paseksen kanthi cara tabah ngadepi sakéh perkara lan panandhang ing urip. Ana sing awih paseksen kanthi dadi panengah tumrap wong-wong sing seneng nembi padha cerah bengkerengan. Ana sing awih pasiksen kanthi tumina adil ora bansindeban siiladan Ana kang kudu pedhot karo pacangane Ana kang kudu kupus lan pepes karire ana kang kudu metu saka pananggaweyane. Ing papan-papan tertamtu, di pendet dalam Gusti tegese kudu ninggalake beyat kula wargane alias diseberatake. Malah ana sing luwih saka iku, dadi pende dalam Gusti kuduwani siniksa pinulasara, jalaran kaanggep ngergeti pakur matane brayat ageng. Kanggo kabeh pasksen mau, Gusti Yesus wasan dina iki paring paneguh, Saben wong kang ngakoni aku ing ngarepe manungsa, Putrane manungsa uga bakal ngakoni dheweke ing ngarepe para malaikat ing Allah. Nanging, sapa sing ngilaki aku ing ngarepe manungsa, dheweke bakal kaselai ing ngarepe para malaikat ing Allah. Para sutresno piagem kinasih tumrap wong Katolik, Gusti Yesus mujudake sumbering kaslametan. Sopo kang kepingin slamet, yo kudu gelem ngrasuk Sri Yesus sang kaslametan. Sapa kang kepengin Basuki utawa slamet ya kudu gelem udubiya, bia konsekuensi dadi penderek dalem Gusti. Kapitayan iki ora bisa dienyang lan disemayani. Mula silak Gusti ateges ngguwang lan ninggalake panjenenganani. Silak Gusti ateges ngguwang lan ninggalake Nanging kita ora perlu cilik ati, Gusti Yesus tansah ngutus yang roh suci paring paneguh kekuatan lan pangamping-ampingan marang pendere ikang tuhu berjuang ing dalan kaslametan. saiki ayo podo muncul kunjung ngasmo dalam yang romo soyang putro tuwin yang rosuci amin ndara kosti yesus ipo bunga Derek Gusti Yesus Ipo indah matyan urip susah aku ora weka marko kosti paring pituhas lan berkah ha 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 nang ning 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 nung ya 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 e ya o Amin. Kunjung asma dalam yang romo, seyang putro, tuin yang roh Amin.